Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki wong anggere alasane janjine Allah mesti bener terus kesusu. Bangsa kesusu wis ora apik, tetep kita ora usah kesusu. Iso wae janjine Allah sing berikute ngenteni sekian ratus tahun lagi. Ya kira usah gawok, ya mungkin ae riyen Inggris iku koyo ora mungkin dikalahno. Nyatane saiki sing kuasa Amerika. Riyen Inggris itu Amerika dulu jajahan apa? Dhisik wong Islam ning Inggris buruh kabeh. Saiki bos. Wong roh kabeh Manchester City wong Islam. Mbak Sulaiman apa? Fahim. Dhisik tukang jongos wong Islam. Saiki sing duwe pelatih sing jongos sing duwe wong napa? Dhisik wong sugih kudu wong Amerika, Eropa. Saiki gedung tertinggi Al Burj wae wong Islam. Tetep wong sugih sakniki wong Islam. Senajan sing melarat ya Islam. Itu kan kejadian luar biasa. Jadi aja mbok hitung kejadian melarat itu kejadian luar biasa. Saking akeh maksudnya itu luar biasa saking. Niki ayat paling populer didamel dalil utawi dalih kangge tiang-tiang sing memaksakan khilafah nggih. Memaksakan napa? Khilafah. Mergi Allah janji tiang mukmin niku bakal menjadi khilafah ning gone bumi kados tiang-tiang riyin nguasai bumi. Kula terangno nggih maknane khilafah nggih. Khilafah iku maknane iku kepemimpinan. Dadi sangka kata khulafa yakhlufu niku maknane ganti. Dhisik pengganti A diganti B, B diganti C niku jenenge napa? Khilafah. Sing jelas hampir semua ulama niku sepakat janjine Allah niku ora kudu saiki. Nggih janjine Allah ora kudu saiki. Dadi kesusune nggih ora usah kudu napa sakniki. Terus niki kula ngaji model kiai kuno sing nganggo dalil ora kemrungsung nganggo dalil. Kanjeng Nabi riyen sallallahu alaihi wasallam niku riyen zaman sugeng. Niki kula hanya ngomong sing berdasar hadis sahih. Nabi zaman tesih sugeng pas perang Khandaq niku perang paling berat itu perang Khandaq, perang parit. Jadi diarani perang Ahzab nggih. Nah, dalam bahasa Quran disebut perang napa? Ahzab. Ahzab niku jamai Hizbun. Hizbun niku koalisi. Koalisi mergo ora wajar wong Nasrani koalisi mbek wong Yahudi. Koalisi mbek musyrik Mekah merangi Kanjeng Nabi. Terus eling-eling Yahudu Khaybar ambek Nasara Najran ambek musyriku Mekah niku tiga kekuatan besar bersepakat merangi Kanjeng Nabi. Padahal biasane tiyang Yahudi yang menilai satin Nasara ala syai, wong Nasara nggih keyakinan nilai satil Yahudu ala syai. Ini rungono tenan iki. Tapi karena mereka berkepentingan ngelawan Kanjeng Nabi berkoalisi disebut perang Ahzab. Nak tengene tareh istilah perang napa? Khandaq. Walhasil akhirnya Kanjeng Nabi musyawarah mbek para sahabat enggak mungkin secara teori tidak mungkin menghadapi Ahzab, terus Salman Al Farisi usul damel Khandaq. Khandaq niku semacam parit besar sing ukurane kuda terbaik pun ra iso menculot. Zaman niku nggih mboten enten tenteng ora ono pesawat tempur wis pokoke ukurane ngger kuda terbaik ra iso menculot ya wis kondang wis. Nah terus ketika damel parit itu ada batu besar. Niki eling-eling ketika itu wong Islam sing terdata. Niku nak jumlah Muslim zaman itu sekitar 14.000, yang ikut perang sekitar 3.000. Nah itu ketika niku terus ketika ada batu dibongkar tidak bisa, terus ada sahabat matur Rasulullah, ya Rasulullah itu ada batu yang nggak bisa dibongkar, padahal kedalaman Khandaq bergantung batu itu bisa dipecahkan. Nah terus Kanjeng Nabi niku medun ya, dereng salat asar, nggih mboten salat asar pancen. Qodok masal ya. Jadi Nabi itu tidak salat asar pasti. Medun nyileh kapak yang dipegang sahabat itu ngono tenan. Pokoknya kudu detail, sampean kok nanti kalau enggak detail nanti salah paham. Nyileh kapak. Nabi tidak bawa kapak sendiri, minta kapak salah satu sahabat di kapak napa cara ganco gitu cara mriki. Sing go pemecah batu niku. Bodhem. Engko ora muni dinamit to, ternyata dinamit to niku wonten bodhem. Nah ketika dipecah Nabi itu keluar sinar sing ngendikane Nabi, Nabi guyon Nabi ngendikane jek rilek. La taftahunna qaisar hatta la qaisara ba'da wa la taftahunna rum hatta la ruma ba'da.
wah, pas aku mecah aku sinare tok Sam niku sakniki Palestina, Lebanon termasuk Sam sedanten. Wong munafik malah guyu-guyu. Yang di situ ya banyak orang munafik. Pikirannya Muhammad mangan ae kangelan, kok ambisi ngalahno napa Romawi. Zaman niku Sam niku di bawah cengkraman napa Romawi. Dadi eling-eling ya teng bahasa kitab kuno angger muni Romawi maknane teritorial napa Romawi yang ada teng di Sam. Mergo Sam riyen otoritasnya dari napa Romawi, Romawi Vatikan. Tapi sing dimaksud Romawi nggih teng Palestina niku napa Israel ya. Nggih pokoke bangsa niku. Kok muni Israel diamuk wong Palestina, muni Palestina diamuk wong Israel pokoke bangsa niku. Itu Nabi. Ndak sampean ben cerita bukti ra kesusu iku penting. Walhasil Nabi nganti kapundhut itu ya Sam enggak kunjung terbuka. Jadi kalau orang memasakkan khilafah sekarang kudu saiki iku zaman Nabi wa Nabi asdaqul qailin wa huwa as-sadiqul masduq. Nabi setelah kapundhut itu ya enggak ada Sam dibuka. Masih normal-normal saja tetap wong Islam hanya hidup di kawasan putih Medina. Nggih, rungokno tenan iki. Tapi Nabi sempat guyon. Nah niki Nabi seneng guyon. Suraqah. Ben sampean ngerti nak gak kesusu nganti intinya nganti Nabi kapundhut itu Sam belum dibuka, belum futuhat. Nggih ngangge bahasa kita mon, Sam belum futuhat nggih. Fathu Mekah, Sam itu dari napa? Futuhat. Tapi Nabi sempat guyon, ana Suraqah wonge rondo ndek elek no, dhisik sing tau mateni Nabi 3 kali gak sida niku sing terus ambles ning. Niku jare Nabi, ya Suraqah, kowe seneng sok mben nak nganggo mahkotane Raja Romawi. Ya Suraqah iku yo iman tapi rapati percaya tapi yo iman. Nggih seneng mawon Kanjeng Nabi. Iya lucu guys, sok ben nak nganggo mahkotane Romawi iku lucu. Di depan sahabat banyak yang dengar itu hadis itu mutawatir. Ngoten tok Nabi. Walhasil wala-wali zaman era Sayyidina Umar Syam niku ditalono Umar radhiyallahu anhu. Raja Romawi ini panglima perangi keplayu. Pas keplayu niku mahkotane ku ceblok. Lah iki artine ngene, wong Kanjeng Nabi sing as-sadiqul masduq wae pas janji gak menangi. Kejadian menangine era Umar, padahal Umar udah di khalifah 12 tahun, Abu Bakar 4 tahun. Anggap ae 12 tambah 4 berarti pinten? 16 tahun. Lah saiki wong nak ngodro khilafah kudu dadi saiki. Wong Islam kudu menang. Senengane bangsa muni napa saiki. Ben wayah saiki, ben sugih yo saiki. Walhasil iki terus Nabi ya duwe sisi humoris. Ketika mahkota itu ana Suraqah nagih Umar, ya Umar sesuai dawuhe Nabi mahkota iku wekku padahal bertahtakan intan. Mergo sing kon nganggo Nabi iku aku Suraqah. Di depan sahabat dinggo yo elek, elek. Ndek nganggo mahkota, mlaku yo ora pantes. Wah iku pas dienggo sahabat kabeh guyu cekakaan, perkarane roh wong kere nganggo napa? Mahkota. Wong adung kere kan sampe digoni ketua elek ngono ae gene dadi. Bareng diguyu-guyu terus Umar sempat guyon. Coplok ya Suraqah, ikhlak ya Suraqah coplok. Ora jare Suraqah iki jare Nabi jatahku. Dadi sing nganggo kudu aku. Terus di depan sahabat Umar guyon, ya Suraqah, Nabi hanya dawuh kowe kon nganggo ora kon duwe. Dadi kudu mbok coplok engko didol dienggo asete Baitul Mal. Akhirnya dicoplok didol, wae walhasil didol. Iku hebate Umar. Lah intelijen Romawi nggih. Iku gawe sapa panglima Islam iso ngalahno Romawi. Niku nganti datang ke Madinah. Kepen roh dijayane apa panglima Umar wong kok iso ngalahno napa Romawi. Ternyata ning masjid digolaki ra ono, ning ndi ra ono, bareng takok sahabat, "Aina Amirul Mukminin?" Di sing jenenge raja Islam. Dene nakoke aina Malikul Muslimin. Pertanyaannya, di mana raja Islam? Ha huwa hana aja. Iku lho wong iku. Wong iku turu ning ngisor kurma. Dadi ora ada istana, cara wis gubuk elek ana kursi terus turu. Iku gak percaya. Ya iku wong nganggur takok wong ya wong iku. Bareng digugah cek tangi kesik-kesik Umar iku. Sing raja sing ngalahno Romawi wonge napa? Tangi turu buah ilman. Ya Sayyidina Umar. Kuwawan. Roh keramat sinten? Sayyidina Umar. Walhasil akhirnya
Romawi ku kalah saka Palestina terus Baitul Maqdis. Sing sakniki diarani Masjid Aqsa niku terus didamel masjid. Mulane jenengan kudu ngandel kula, mulane sing diarani masjid iku nggon sujud ora bangunan. Mergo nak masjid itu maknane bangunan masjid, iku zaman Nabi sangka Masjid Aqsa iku urung rupa masjid. Mergo masjid itu awal didesain bangunan era Sayyidina Umar. Lah ini terus pentingnya ideologi. Zaman iku ana ahli kitab jenenge Ka'bul Ahbar, rungokno tenan. Mulane wong iku selain ngalim ngalahno wong kafir kudu ana ideologi fikih. Fikih harus kita jaga. Senajan to ilmu sing kadang kita ora cocok tapi harus kita jaga. Nabi riyen nate ken salat madhep Baitul Maqdis 16 bulan. Nggih rata-rata riwayat itu 16 bulan sampai 17 napa bulan. Pokoke mlesete saulan. Ana wong cerita 17 tahun ya ora tau ngaji. Pokoke khilafah iku mau 17 wulan sampai 16 bulan. Nah sing keterucut 11 tahun niku pancen ra iso ngaji. Utawa lali ra apa-apa. Lah Ka'bul Ahbar itu tiang Yahudi sing masuk Islam, masyhur kan? Al hadits tsani an Ka'bil Ahbar, masyhur Ka'bil Ahbar masyhur. Sehingga Sayyidina Umar untuk menentukan posisi masjid itu tak kok Ka'bil Ahbar, cara kowe masjid itu apike piye? Padahal akhir hayate Nabi iku wis kon madhep Ka'bah eling-eling. Akhir hayate Nabi iku salat men kan madhep Ka'bah. Ka'bah sing terkenal iku sing teng Masjid Haram niku. Sing nang Abung Hajar Aswad butuh bayar fee niku paham wis sing napa falan waliyanaka kiblatan tarduha. Ka'bul Akbar pinter, Sayyidina Umar mesti diakali. Jadi ngakali ku yo oleh. Ka'bul Akbar ya wong saleh tapi di kepentingan. Umar ketika PG masjid itu kon ning gurine Masjid Aqsa. Jadi gamane misalnya Masjid Aqsa niku kula nudi. Kula nak salat mriki rasane madhep. Mriki lagi kula. Jadi gamane kon gawe masjid gurine Sokhroh. Pokoke watu sing dienggo Mi'raj Nabi jenenge Sokhroh. Nggih jenenge napa Sokhroh eling-eling. Kon gawe masjid gurine Sokhroh. Dadi engko awang Islam salat otomatis yo madhep Sokhroh, yo madhep Ka'bah. Jadi setiap kali mbek Ka'bul Ahbar. Ben khas Yahudine yo ijek, khas Islame ijek. Dadi entuk loro-lorone, paham nggih? Dadi kon gawe masjid sak gurine Sokhroh. Ben kok salate yo madhep Sokhroh meskipun yo madhep Ka'bah. Umar miso-miso. Wailak jancuk kowe. Utekmu jek Yahudi, kok padumaku ben madhep Sokhroh ben ijek kaya wong Yahudi. Ngamuk Umar. Ora. Aku bangun masjid ape mungkuri Sokhroh. Tenan. Mulane Masjid Umar teng Masjid Aqsa niku madhep Ka'bah mungkuri Sokhroh. Dadi sakake Sokhroh nasibe saiki ku dibokongi wong salat. Gara-gara Umar moh berbau-bau Yahudi. Ya wong kok kotoke ngono. Mulane Masjid Umar iku mungkuri Sokhroh. Mulane kula niku pas teng Palestina ya salat ning Sokhroh, perkarane ben tau salat gak mungkuri Sokhroh. Tapi ya salat ning Masjid Umar regani Sayyidina Umar. Tapi sampean nak sok ben ning gone Masjid Aqsa salate mungkuri Sokhroh. Iku Umar saking curigane nak Ka'bul Akbar jek kecampuran utek Yahudi mkumat kowe usul kok ngono terus dienggo. Paham dan sampean harus sejarah. Iku ya Nabi ra menangi. Terus terusane cerita sing luwih parah meneh wala taftahunnal Konstantinopel. Konstantiniyah kalau dalam bahasa Arab. Iku diriwayatno Imam Bukhari tahun 200 Hijriah. Iku ndak kunjung ana futuhat nganti Pangeran Fatih sekitar tahun 700 Hijriah. Pokoke 600 tahun sangka dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila malah 800 tahun. Konstantinopel itu Turki. Paham ya? Jadi sangka didhawuhna Nabi, Imam Bukhari rawine tahun 200 Hijriah, dibukae sekitar tahun 700 800 Hijriah. Ayo saiki kowe nak kesusu khilafah kudu menang saiki wong Nabi mawon sing as-sadiqul masduq dibarengi Jibril mawon nak bar ngendikan niku terrealisasi kadang 600 tahun 800 tahun. Yaiku dibuka zuriyah Sayyidina Utsman ketika pemerintahan Ottoman dibuka Konstantinopel. Mulane masjid biru tegene Turki jenenge Masjid Al-Fatih. Masjid apa? Al-Fatih. Mergo sing buka Pangeran Fatih min dzurriyyati sinten Sayyidina Utsman. Dadi ki aja kesusu. Lah wong saleh saiki kesusu. Anake Karmen mbok Karlan mondok yo dadi kiai. Lah kiai latihan kan bapake ora kiai.
Ajane ora usah kesusu soleh to, engko anake kiai, engko putune ulama, terus putune kaliber nak tepak. Oh, tapi nak kesusu tetep perkara. Pokoke bangsa kesusu. Lah kecuali nak dadi kiai soleh, pengaruhe sekedare gak apa-apa, tapi nak sing over-over iku mesti kepleset. Mergo kesusu. Kesusu pokoke ra apik. Dadi paham ya. Maksudnya kalau namung cerita, nak ana janjine Nabi kok aja mbok telan bulat-bulat kudu saiki. Kudu saiki gawane manusa khuliqal insanu min ajal. Manusa senengane kesusu. Buktine kebukae Konstantinopel sakwise 600 tahun. Saiki wong ngremuni khilafah Islamiyah kudu menang saiki, kudu diterapno saiki. Pokoke sekudune saiki. Repot. Ayo pentingnya ngaji, ben kowe roh data. Ya roh data. Pun paham gitu. Terus ya Allah ya janji-janjine Allah bener, kowe bakal nguasai dunya. Nguasai dunya wong-wong kafir sok ben kesingkir. Ya aja saiki. Mekah niku zaman Nabi kapundhut, Madinah aksarun nas iku kafir. Ora kok Nabi pas kapundhut mayoritas muslim nggih mboten mayoritas tiyang Madinah ketese napa kafir. Wong sing ditulis Sahih Bukhari itu zaman Nabi kapundhut itu wong Islam sing resmi nembe 114.000. Saka penduduk jutaan baru 114.000. Sahabat Badar sekitar 315. Jadi sahabat Badar sing derek perang Badar itu 315. Sing hijrah mbek Nabi itu 14.000. Lah kira-kira sing kapundhut pas Nabi kapundhut orang muslim sekitar 114.000. Itu ditulis oleh sahabat, oleh pakar-pakar tarikh. Lah iku janji Fathus Syam yang ngenteni Sidina Umar. Fathul Konstantinopel, Konstantinia ngenteni napa? Pangeran Fatih. Mulane masjid teng Turki jenenge masjid napa? Ngono wae ngenteni sekian peristiwa, digasak sekian peristiwa. Sampeyan tak critani ngrungokno. Dinasti Umayyah itu pada akhirnya kan kalah mbek dinasti Abbasiyah. Walhasil ketika mau runtuh itu dinasti Umayyah itu ngelahirno anak jenenge Abdurrahman Dakhil. Abdurrahman Dakhil itu biasa anake raja, anake pemimpin, dekne ambisi, melayu deh. Melayu ngulon terus, tok Maghribi. Maghribi disebut Maroko, tok Casablanca. Dasar anake raja turunane Bani Umayyah pinter mimpin. Ning perantauan iso gawe negara. Yo dadi raja deh. Andalusia itu Cordoba itu Andalusia sing dhisik Spanyol, sing saiki derek Spanyol. Niku ditaklono mbek Abdurrahman apa? Dakhil. Akhire ana Andalusia. Nganti nglahirno wong alim-alim terus Ibnu Malik sing ngarang Alfiyah niku Al-Andalusi. Imam Qurtubi sing terkenal ngono Qurtuba iku tiyang Spanyol. Terus sing ngarang Syatibiyah kira Asapah niku tiyang putih. Iku barokahe ambisine Abdurrahman Dakhil. Lane Gus Wahid sing terkenal Abi Gus Dur edan kesemsem edan kemudian anak kondang kaya Abdurrahman Dakhil. Jadi Gus Dur jenenge Abdurrahman apa? Dakhil. Hasil dari presiden. Jadi kayak gitu. Terus wong darane Abdurrahman Wahid. Mergo putrane Pak Wahid tak jenenge Abdurrahman apa? Dakhil. Mergo Gus Wahid itu kesemsem ning biografi ini Abdurrahman Dakhil. Tapi nak jeneng Mustafa dadi nabi ra iso. Perkarane nabi ku wis akhir zaman. Jadi ora iso niru. Nah niru malah kudu dipateni perkarane ngaku. Perkarane ngaku nabi ku hukume napa? Dipateni. Tapi sing mateni negara aja kowe sakake. Mulane kula mbek jeneng Mustafa cek keberatan. Tapi kadung Mustafa. Dadi kula intine pesen nak ana janjine Allah mbek Rasul iku kowe aja napa kesusu. Surakoh kon nganggo mahkotane Romawi yo ngenteni era Sayyidina Umar. Lah saiki wong anggere alasane aja janjine Allah mesti bener terus kesusu. Bangsa kesusu iku wis ora apik, wis tetep kita iku ora usah kesusu. Iso wae janjine Allah sing berikute ngenteni sekian ratus tahun lagi. Ya kira usah gawe, ya mungkin ae riyen Inggris iku koyo ora mungkin dikalahno. Nyatane saiki sing kuasa Amerika. Riyen Inggris itu Amerika dulu jajahan apa? Inggris. Dise wong Islam ning Inggris buruh kabeh. Saiki bos. Wong roh kabeh Manchester City wong Islam. Mbak Sulaiman apa? Fahid. Dise tukang jongos wong Islam. Saiki sing duwe pelatih sing jongos sing duwe wong napa? Islam.
Dhisik wong sugih kudu wong Amerika, Eropa. Saiki gedung tertinggi Al Burj wae wong Islam. Tetep wong sugih sakniki wong Islam. Senajan tok sing melarat yo Islam. Itu kan kejadian luar biasa tadi itu. Jadi aja mbok hitung kejadian melarat kejadian luar biasa. Saking ngaki maksudnya itu luar biasa saking ngaki. Tapi nek ana paham tertentu sing memaksakan khilafah niku kudu dieling. Khilafah ora kudu kesusu. Ya kepengin tapi ora kudu napa kesusu. Sampeyan saiki hitung mawon. Kalau ngaji kitab itu banyak. Saya rujukan saya sejarah itu Ibnu Khaldun. Saya punya kitabnya Muqaddimah Ibnu Khaldun. Kadang-kadang pakai Ibnu Battuta, tapi saya lebih senang Ibnu Khaldun. Sekarang tanggali saja. Wali Songo itu menurut sejarah itu kan sekitar tahun 1400 Masehi. Nggih kisarannya pinten? 1400 Masehi yang Wali Songo lho. Lah itu kalau sekarang baru berapa tahun coba? Sekarang kan 215 kan. Baru 400 tahun. Nggih. Baru pinten? 600 ya, 600 tahun. 600 tahun itu kulturalnya itu cepat sekali. Dulu agama Hindu Buddha itu di kerajaan Majapahit macam-macam. Walhasil buli Sunan Ampel di Garwa Mojopahit, terus di anak Raden Fatah di pondok noneng Ampel Denta, terus ngerti-ngerti ngaji, ngalim iso ngaji, diamanati Wali Songo kon gawe kerajaan Demak Bintoro, terus gawe kerajaan. Dipimpin rojo. Terus perang macam-macam, tukaran macam-macam, terus do Arya Penangsang, Sutawijawa, terus do Jogja macam-macam. Walhasil barokah perang, barokah hasud, Islam terus menyebar do dindi. Cara dhisik gak hasud Jogja orang keduman Islam. Ngene kejogeman gedeng hasud yo beno. Hasud itu wae lek tapi nak pangeran sing ngersakno iku apik. Wis kadung pinter pangeran, tetep pinter. Kula sering dikandani bapak, jogeman nyalano pangeran kadung pinter, tetep bener. Lha iya munggo ora ana Bani Umayyah tukaran be Bani Abbasiyah, ora ana Islam tok Casablanca. Barokah wong keplayu Islam tok. Tok budi Casablanca. Ayo Syekh Yusuf barokah keplayu tok Afrika. Diponegoro keplayu tok Sulawesi. Pokoke barokah keplayu ku Islam. Mulane Gus-gus limo kudu tukaran ben pondok nyebar tok ndi-ndi. Nek ora tukaran ubak-ubek sak nggon. Mulane setan jare tiyang tasawuf niki kula mboten bodoni. Setan paling bingung ngadepi wong mukmin sing alim. Perkarane karepe setan nak ben tukaran ben gedeng Islam ora. Bareng tukaran ning Bedukan ning Wonokrama nyebar tok Banyuwangi nggih pondok. Tukaran meneh nyebar tok Sulawesi nggih pondok. Dadi setan di luar dugaan lho kok malah. Dadi setan gobloke ra karuan asline niku. Kowe aja ana kiai-kiai sing ra ngalim, kiai mbok kiai kok tukaran terus nganti dulure diusir. Iku ora iso ngaji kiai ngono. Nek sing wis ngalim-ngalim malah bagus lah. Tukaran terus akhirnya agama menyebar. Ayo pondok endi sing barokah tukaran tok ndi-ndi. Tapi tukaran ra bakal dadi syariat. Tapi penting go manajemen perluasan napa. Lho nggih kula maca zaman kula cek menangi zaman Ahmad Siddiq cek Sugeng Kiai Ahmad Siddiq niku mbah-mbah tiyang Lasem. Niku nate cerita. Saya ndak sependapat kalau Islam di Jawa dimulai abad 7. Keyakinan saya Islam di Indonesia itu mulai konflik Sayyidina Ali Muawiyah. Memang itu nyata ketika Ali Muawiyah konflik itu banyak sahabat yang netral mau ke Cina. Ketika mau ke Cina terdampar di Selat Malaka terus ada yang ke Indonesia. Sehingga Syekh Yusuf Baros itu yang di Sumatera itu muridnya sinten Sayyidina Ali. Tapi nyuwun sewu akhirnya salate telu, urung disolat keempat kelima wis kapundhut. Tapi ora sing telu sing Jombang mboten niku telu yang dadi telu ana telu urung tutup, ana telu jamaah. Nah Jombang alirane sing wingi gegeru jamaah. Terus MUI geger NU geger. Padahal maksudnya kiai ini niku kon jamaah. Mesti ben ringan. Barno ra wis maksudnya wong tiyang bingung kok ditamgapi. Ora ketakoki tiyang-tiyang seputi Gus kok ana aliran ngene. Ora ana aliran.